kok bendah. Bentuk nang iki. Wis anak telu kok sapa sing siji. Pentingnya Andre salok ini. Iku mau sapa? Iya. Ponakan. Dede sing ngomong. Anak bareng. Apa? Ini Jero. bojone kayak gitu. Yuli ambek Koir. Mau iku ambek anake mau kok. Yuli ambek Koir. Iki mah gak tilang dong. Wah, itu. Yuli. Mau gak nyebut anake sapa jenenge? Mbak Yuli. Sing anake Mbak sekolah. Sri. Anake kami. Ya. Lho, bojone Irul kan loro, aku Irul ku loro siji jenenge Sri. Sing siji jenenge Yuli. Kata ngutno iku anake lanang 8. Koir. Koir, nek koir. Kok iso? Anake ku jenenge Koir. Nek koir. Kok iso lek Koir Sumatera. Iki dilek koir apa ora? Ojo dulu ta aku. Mak koir. Wis aku kudu ngajak tukaran iki ngopo. Iya ora, lek koir kok. Kalau ditonton Pak Ampu lho Pak, anakmu ngajak tukaran wong ae Pak. Mak, di sini Pak. Kalau wong anggere kuwi kok. Ora jenengan anak jenengan aku iki sediloni, Pak. Iki ngomong Pak. Jenengan ngeloni aku, nek jenengan kesanten niku kula dedekno molo. Metu karo kasaren dedekno tumbal. Salah batur wedokan kabeh, enggak jan ana lanangane. Tumbal ku perwi yang dina ngene dualmu iki iku kurun kok ngurus saiki. Kurun. Aduh gue. Urukan daging Pak, ora urukan daging. Aku ngerti banget gue bahagia aku. Antum guyang-guyu mau apa apa mau Pak. Apa ketebelan duit nang. Ketemu tadi tuh. Wah bagian bagian ya nggak ketemu Gani. Bagian banget. Bisa sih. Cintaku ku gani kok. Kita bilang hitungin mana guys mungkin menyampaikan. Dek Babi apa masalah? Ya masalah. Oh, masalah kayak gantung tadi. Dek masalah karo ganti gitu. Siapa ya? Tapi dek ganti yo ganti. Masalah yo gantung. Alah bagiannya. Alah. Layak. Bapak tulis apa nih tuh? Sadinya 6 itu sing bilang ada. Apa? Pamer apa ta iku mah? Wis mulai kan ketok iki sing cepet disi menadine ora Mbak Yuni iki ketoke bakal. Apa? Mes ngono lho. Nes. Kena sakare cah lanang. Mes. Terus apa? Apa Main. emaknya karo cah lanang.